rasane kaya mangan lawuh sate senajan saanane sing penting kowe ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah mecucu tresna karo kowe ra bakal tak madu bungah tenan rasane wong kang lagi kandung tak perjuangke tekan janur malangkung kowe siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nopo opo anane tresnaku ra bakal letre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang dari awal ya, persiapan keberangkatan yang maju sudah dibagi. Pastikan sudah naik semua ya, pastikan sudah naik semua. Dua jauh utama. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jen istimewa. Mangan tempe rasane koyo mangan lawuh sate senajan saanane sing penting ro kowe ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu ra usah mecucu tresna karo kowe ra bakal tak madu bungah tenan rasane wong kang lagi kandung tak perjuangke tekan janur malangkung kowe siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa kowe siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa. Mangan tempe rasane kaya mangan lawuh sate senajan saanane sing penting kowe ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah mecucu tresnaku ro kowe ra
bakal tak madu. Bungah tenan rasane wong kang lagi kandrung. Tak perjuangke tekan jano